Yuk, masih bersama dengan Budi Wijaya. Delewong musik campur sari antik galau. Sumangga. Thank you.
desa, ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu. Matur suwun sampun ngrawuhaken Ludruk Budi Wijaya ten mriki. Lan wilujeng dalu ugi saudara Budi Wijaya yang selalu hadir dimanapun Budi Wijaya berada, ugi mas youtuber, makasih Mas Dion. Nggih, langsung mawon kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas baringin ninggal katresna.
Nggih. Mas Jono. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu ning Mendok Wulandari. Nggih. Alhamdulillah ning dalu punika timbalan malih wonten masyarakat Babatan Kecamatan Balongpanggang. Gresik. Heeh. Ngaturaken sembah nuwun dumateng masyarakat juga penyelenggara acara pada malam hari ini. Niki pewadat sangat sing lihat. Pun golong ingkang request. Nggih. Niki sa derenge napa? Nglayani sing ten ngandhap kali sing kula selanjutnya. Niki wonten napa? Serat saking panitia. Nyuwun minggah. Sisi perangkat desa niki Pak Sekdes Harjo Iwan. Nggih. Kali Pak Irul, Pak Weweng, Polo Bapuh, Nur Hasan, Kaur ke Bapak Sujono lah niki Bapak Sujono. Wakil. Nggih, kali Bapak Karil monggo. Kula aturi minggah mriki Bapak. Nah, dikasih kesempatan. Mugi pagelaran dalu niki ning kadhukung dene GM Audio Sound System ing kang kedhukung. Nggih, matur suwun nggih. Kerja sama dengan Abel, Abel Audio. Ingga ugi dalem wonten ing Babatan. Babatan nggih. Nah, matur sembah nuwun Mas. Nggih, niki gler Mas. Nggih. Monggo ingkang sampun dipun timbali ning menok kula wau dipersilakan naik. Nggih, pundi niki piyantune Bapak Sekdes Harjo Iwan. Monggo Bapak. Monggo Pak, sampun kula panggil Pak. Nggih, monggo. Palingi support mawon Mas. Monggo njenengan. Monggo Bapak Sekdes. Bapak Irul, Bapak Weweng, Polo Bapuh, Bapak Sujono, kalian Bapak Karim. Loh, namung kali. Nggih, giliran kali-kali menawi. Nggih. Yang diminta dua-dua Putra Wonoko. Pokoknya kan sudah dicantum. Nah. Nggih, ingkang disuwun apa Bapak? Tutupe wirang. Tasik. Tutup bibiran. Gineng, sateripun menika pamudutan saking panjenenganipun Bapak Panitia. Nggih. Heeh, niki wonten nawala dari belakang. Nggih. Napa Mas? Mas Wiknyo minta gending podang kuning. Nggih, ditunggu. Kedah dilepon layani Neng Ayu. Nggih, matur sembah nuwun. Mugi mintanya diberdayan, minta lagu pria idaman. Oh nggih. Ati terbedayan. Nggih. Kula wong gandeng nggih nuwun. Gamelia. Nggih. Monggo sampun kula waos ditunggu mawon nggih. Mugi-mugi wonten wekdal monggo. Yuk dening monggo. Tutupe wirang. Thank you.
Pak cari lagu ini pun apa? Pun sing roto-roto nah, Pak. Pun diparingi sing rancak mawon ta, tren sak niki. Nggih, niki nyuwune jamu pegel melarat. Pun niku mawon weco. Tek gak pegel kabeh. Aduh, yang sing anti dikawin tuk-tuk-tuk-tuk.
wayi kerjo awal bengi nangis koyo leyo ora mesti nangis wayi mikir tekan bali nangis kaya le ra mesti tembang ingkang lagi jeru banget jamu pegel marah nggih. Mari jamu pegel marah kok gelombang radio nggih niki kula timbali malih nggih monggo ning
dirajut yuk. Nggih. Saking Bapak Rawi, Bapak Narso, Bapak Hari, monggo kula aturi minggah dan panggung. Nggih, kang sampun tinimbalan monggo kula aturi. Nggih, wonten panggung. Pundi mriki bapake? Monggo Bapak. Nggih. Gini alhamdulillah dalam menika penontonnya padat banget. Nggih, padat merakyat niki Mas. Udah yang kedua kali di Balan wonten ing masyarakat Babatan. Nggih, wau sore Jawa sedikit. Nggih. Alhamdulillah saat niki sampun terang. Nggih. Untuk penggemar, seluruh penggemar tanpa kecuali nih, ngatur kesempatan. Matur suwun. Ini kan sampun request dari panggung atau dari belakang, mohon ditunggu mawon nih. Makin pemulai buat tenatur hotel, wonten ing Bedayan. Ten Bedayan Sekarsari. Nggih, monggo, bapak eh. Nah, nggih ngoten, nah begitulah. Nggih, niki nyuwune bojomu tak silihe. Matur nuwun Pak Bu nggih. Matur nuwun saking bapak-bapak anggota sabu-sabu. Anggota sabu saudara. Saking damean. Saking benjeng. Nggih. Saking dawar. Saking pelagi. Mantup tekung ingkang menelia. Nggih Pak nggih. Nah. Matur nuwun atas kehadiran panjenengan. Permisi Pak, sak jane kula niki mboten tumut, sak jane niki panitiane anak kula. Dadi loro anak kula niki enten halangan hadir, kula dikan makili, nggih mboten napa-napa Pak nggih. Mergo sampean-sampean iki. Ya, nggih. Nggih matur sembadan atas kehadirannya saudara Budi Wijaya Sabu. Nggih ugi mekti matur sembadan atas rawuhipun sak rombongan. Nggih monggo dening yuk bojomu tak pinjemi sikat yo. Balik
acara. Bisa mengoten sampai sebagai panitia, monggo Pak. Karena meriahkan bisa, ngoten Pak nggih? Nggih. Nggih. Gene tasik menawi budhal, monggo. Nggih, niki tasik wonten saking Bapak perangkat dusun. Nggih, monggo. Bapak Rusadi, Rusdi Herianto Nardi Harto Wardi Yusmanto, kulo langsung kemawon Bapak sumonggo. Bapak Rusdi, pundi mriki Bapak Rusdi? Bapak Rusdi. Bapak Herianto. Pak Jono. Nggih. Mun niku mun guyu-guyu mawon. Lah niku Pak Jono. Nggih, Cak Jono. Untung but sanes Bu Jon, nggih. Kuno. Antem bosok ini. Atuh. Nggih, Kang nyuwun pedang kuning sabar Mas nggih. Nggih, samantune bapak-bapak panitia nggih dilayani. Nggih. Mun niki pundi yantune Bapak Rusdi, Bapak Herianto. Mpun guyang-guyu Bapak monggo mriki. Mungkin lek kula kajengi mantun sampean minggas tuwa ya kula sing repot. Mumpung masih ada waktu. Lagi. Waktu itu masih panjang. Monggo. Monggo, Bapak Rusdi, Bapak Herianto, Bapak Nardi, Bapak Harto. Dah, ingatan toh. Masa pula susul mereka Bapak. Nggih, niki. Napa kok meneng mawon nyuwune napa? Podang kuning. Oh nggih. Nggih, bodang kuning kebetulan kula gabungaken. Nggih, kali sinten niku mau, Mas? Dari penggemar setia. Saking Mas Sugi, Mas Suwiknyo. Suwiknyo nggih. Loh, kok kaya tanggoku. Yang diminta yuk, ning ayu, monggo. Nggih, monggo. Esok awal tutup getak tutup getak. Monggo yuk dliwung podang kuning. Dados. Oh.
Bukan sana salah palap tok nih gue pak. Kayak kremi. Ya badan kuning, belum kena sweetnya, ya sabun dipergunakan ini. Ya lanjut, nyuanin apa bang? Kerajakan Banyuwangi. Kerajakan Banyuwangi. Semoga. Kerajaan Banyuwangi. Gini durasi waktu kita bagi. Gini betul-betul sampun mepet banget. Masih pinter. Gini ki wonten serat mas. Moga. Saking penggemar Budi Wijaya rombongan saking Tegar sak Tegal Saring Lidah. Gini matur suwun Bapak Sriyono nyuwune gending Jambu Alas. Kalian ten mau memanik kali bojo dua. Saking Bapak Panitia sampun telas. Nggih, saking Bapak Panitia tasih wonten napa? Sampun. Napa sampun? Nggih. Monggo, yuk jambalah. Kalian lagi
Kula suwun Bapak Iwan, Pak Sekdes, monggo kula aturi minggah teng mriki, Pak. Lan di samping niku monggo saking sedaya panitia kula aturi minggah, Pak. Walaupun sampean hanya sekedar mawon. Monggo, ingkang kersa monggo. Monggo Pak Iwan niki ditunggu wonten Bapak. Gimana, Bapak Rahmat William. Bapak Rahmat, monggo. Oke, Bapak Wakri. Bapak Wakri. Bapak Dadang. Bapak Dadang. Monggo. Ayo, apa ya. Dadang? Apa? Monggo, Pak Wakri. Mosok kalam bareng sing tuwek. Ayo. Loh. Ayo, apa datang? Lah ngono ta. Ayo, karo Pak Wakri. Gak apa-apa, mrene sampe nyawer, nek sampean gelem nyawer barokah, Pak. Menene labu sampean, tandurane api. Lagi? Sekali-sekali, Bu, wong kula niki wong nggih dodol gabah sak glangsing kok. Kapan maneh? Ayo Pak Dadang, Pak Wakri, Pak Rahmat. Nah, ngene lho, setahun pisan gak mesti. Kapan-kapan pumpung aku elok dadi anggota panitia, Pak. Biasane gak tau ngene. Pepeling sahabatku Ahmad dari Mojokerto. Thank you.
nggih ngapunten sajaringe kula damel sarep mawon awit waktune dibatesi terbagi. Nggih. Wau nyuwune gelang alit etanan nggih. Sing etanan ngono. Sing bapak niki ilange gelang kalung. Gelang alit ilang gelang kalung terakhir nggih. Nggih ngapunten waktune nggih sampun mendesak iki. Nggih. Moga yuk jadi bong.